Mbak Yuli wan jano ayune kaya ngono ya Mas ya. Ya. Degane kambil ijo, pecane sing duwe bojo. Degane kambil gading, pecane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali sapa wonge ya sing ra pengin ngethok. Lencer kuning merati sapa wonge ra pengin nyipok. Mbak Yuli, Mbak Cipok pendal. Jenengan kersa. Mondol apa ya gelem? Gelem. Cipok mondol. Gelem tak tak cipok. Wani. Tak cipok gelem. Suarane pendal. Nek tak cipok muni suarane mak puk. Kula MC-ne, awakmu ekone. Aku ekone. Iso ta dadi eko? Iso. Baiklah para bapak-bapak. Pak, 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 pak. Ibu-ibu. Bu, bu, bu. Hadirin sekalian. Yan, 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 yan. Yuk kita sambut. But, but. Alah, alah, alah. Nambi ini kalau mesti itu nyapa tetap lolak lolok gundul kayak petelot 2B penting urep kalau ini kok raja lo dibacok ndak sih ndak ojong ndak sengkak ke ngaluhur minong kok garbo prames warican ndak cek ya dah gendong gelanga wangon wangon ayo ndol ganti ndol wangon ayo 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 ketok lanange ketok lanange gagah pidesa Eh, digandeng sik. Dudu kuwi. Lah kuwi lho. Lho lho. Lah kae malah kaya jembatan. Cengengesan. Ayo, Kyai. Aku gendong. Eh, sing alus ngene lho. Udah gendongan opo ya ta? Apa gendonganmu? Aku gendong ngarep. Ora. Ya. Dong tung dong tung. Bisa iso. Ayo turun lagi. Ice. Ice. Sakne Mas Bun Mas sakne. Sakne lho. Nyawane wis tekan ndas e. Lah kuwi nganti. Wah, rumangsaku kanca-kanca AL iki lho, angkatan laut iki lho. Ansor Laras. Sinten Mas? Ansor Laras. Ansor Laras karo kowe nyepelekne to Mas Mondol. Model iki men sak senti karo aku. Sentimen kok men sak senti kuwi to. Sentimen, sentimen karo aku. Ngene iki harga diri iso jatuh, oh. Jatuh Mas harga diri ngene iki. Ngerti mau pas blangkonan urung ngerti bareng dicopot sapa ngerti sirahe kaya lato-lato. Lato-lato. Memalukan harga diri memalukan, memalukan Mas. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Roti-roti, klemben-klemben, saiki-saiki, biyen-biyen, tinggine munggah ben, gematine ra kaya biyen, tenonge dilumahne, ngomonge digenahke, jagung bakarane, tanggung perkarane, timun sigarane, ayo nanti sabun kagungane. Piye-piye? Bangun negarane kok. Ayo bangun negarane kok. Sabun kagungane. Cengengesan. Halo semen cengengesan. Cengengesan. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Syukur. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Lho lho kwalik-kwalik. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkakmu kaya rupaku. Padha ae. Ora apa-apa penting wangi wedi. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Iki pare dudu janganan. Iki ngambut gawe dudu dolanan. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal. Siarno radio? Radio borsok. Aku ki lho, aku ki lho. Siarno masjid. Innalillahi. Kaya nyarne wong mati. Ora apa-apa sing ngendangke nek karo wong mati wedi wong pake mati tinggal poli ae. Wah, bangeten iki. Ngengesan kowe iki kok iso. Aja mbok baleni, Mas. Aja mbok baleni, Mas. Kene kawamu mandura, mandura.
Manduro. Munduro. Wilujeng dalu Mas Ansar. Sugeng dalu Mas Guritno. Wilujeng dalu Mas Yudo. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan wonten ing Taman Tugu Proklamasi ingkang hebat luar biasa. Luar biasa. Nggih, nggih, nggih. Menika dalam rangkanipun menapa? Memperingati Hari Pahlawan 10 November juga Hari Wayang Dunia. Niki ternyata bareng kula slidiki tiga sekaligus. Loh, niripun. Pertama Hari Pahlawan, yang kedua memperingati Hari Wayang, tiga. Yang ketiga memperingati lahirnya wit sawo ngarep niku. Wah hebat, senajan to telat tanggalnya 10 November kalau wingi, 7 November kalau wingi ini mboten dados menapa. Tidak mengurangi semangat Mas Yudo. Tidak mengurangi semangat, lebih baik telat, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Benar sekali. Napa mleh kula wonten pantun. Ya pantunnya. Magepokan kalian Hari Pahlawan. Pantune Mas Yudo. Ali-ali temumpang kasur iku mono larang regane. Oh iya. Aja lali jasane pahlawan sing gugur iku ngono gede lelabuhane. Wah luar biasa. Luar biasa. Selalu dikenang ge Mas. Dikenang bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Ingat kemerdekaan ini bukan hadiah tapi kemerdekaan ini diraih dengan pertumpahan darah. NKRI harga mati jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Aku yang gerlunas ngelu lancar. Kabeh kuwi lunas Pak Yudo. Nggih. Kabeh kuwi lunas luar biasa. Gundul melu omong masuk 750 tok lolak-lolok. Sapa Mas Yudo jenenge Mas Yudo? Mondol niki. Mondol. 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 Sampeyan ampun nyepelekke niki. Mas Yudo to ala tanpa rupa. Menika jalma limpat seprapat tamat batok bolu isi ndut. Dadas kok isi ndut? Isi madu. Lah ya madune ceblok ning ndut-ndutan terus tak jimuk tak resiki lho. Ayo Mas Mondol coba. Nah, monggo Mas Mondol paring pangandikan Mas. Nek panjenengan nuwun sewu. Pripun? Paling sebagai dalang sebutane Ki Dalang Yusuf Ansor. Alah umum Mas Guritno Ki Guritno Purbocarito umum aku dagelan Cak Yudo niki trengku sumur mbesing madu tedak ing andono wareh mijiling amaratapa mboten menungso lumrahe menungso. Loh, dewa, dewa. Nggih menika sing diarani menungso rainaga nggih. Kene lho maju kene lho. Niki titele mboten Ki, mboten Cak, mboten Kiai. Titele napa Mas Yudo? Ngarep menika KRT. Kanjeng Raden Tumenggung. KRT MLM Kereta Malam cuki caki cuki caki cuk. Wawur. Arep panjenengan alah niki trengku sumur mbesing madu tesik tedhake andono wareh mijiling amaratapa. Ngajeng niku ditulis gede RM. RM rumah makan. Senes. Lah. Remukan menungso. Wong Mas Mondol, coba diwene manci, diwene wektu diwene manci. Wong kok iso awakmu ngomong apa bengi iki ngene lho. Madhep kamera, ngadhep kamera. Kamerane ngomong apa? Iki sing ngenekke pagelaran kuwi suruh Suruh Gubeng. Gubeng. Suruh Gubeng di bawah kepemimpinane beliau panjenenganipun pepundhenku ya kuwi panjenenganipun Rama Eka Bilawa. Rama Eka Bilawa. Paham ora kowe? Ora. Ora kok iso. Awak arep menehi apa bengi iki? Ngawur rek kene kok ngawi teko kene iki arep golek kok kon ngewahi wong kono lho. Bener ya. Iki piye to bocah iki kok gundul cengoh. Tegese awakmu ki lho bengi iki ning gone Taman Proklamasi ning gone Jakarta ki lho. Awakmu ki arep menehi apa kanggo masyarakat iki? Pangan dhewe renek dikek-kekne wong lho. Maksudnya penontonnya ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Maksudnya pangandikan lho Mas Ndol. Adoh saka Ngawi lho. Adoh saka Ngawi lho. Awakmu kan adoh saka Ngawi, bareng aku numpak mobil wong loro. Paling ora awakmu bengi iki melu ndonga. Mudin apa ya kon ndonga. Lah nek ndonga ki apa mudin? Maksudnya bagaimana supaya suruh Gubeng itu maju di kapakne ya disurung.
Padak ketrak maksudnya perkembangane iki lho. Perkembangane kalau ngene kok ora jare dibacok ndase iki. Wong ki awake dhewe nderekne panjenengane Pak Eko Bilowo kok cengengesan rumang samu mengko nek omonganmu telonyar-telonyor. Mulih. Kene iki gudang ilmu. Gudang ilmu. Agamane ya kuat. Agamane ya kenceng, negarane ya dienggo. Heeh. Lolak lolok gundul kaya petelot 2B. Penting urip. Oh penting urip ya nuwun sewu lho Mas Gurit Mas Ansor. Potongan nek kados Mas Mondol niku nek nyambut gawe dengan skill atau dengan SDM gak nutut Mas. Sebabe nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne okole, dengan utek gak iso sing dindelne otote. Uang modal kaya Mas Mondol ki nek cara kerja nyambut gawe kuwi mentok paling pol dadi tukang titik watu mentok kowe iki. Sorry. Sorry apa? Sorry. Mas yo rupa kaya ngene iki duwe cita-cita. Lah yo cita-citamu yo titik watu. Sorry no Mas. Cita-citamu apa? Minimal, cita-citaku minimal iki lurah. Apa enak lurah sirahe kaya cilok. Penting penting lurah. Kowe iki titik watu, lurah, titik watu, lurah. Kowe lurah ya aku mah dadi rakyatmu. Dadi apa kowe? Aku langsung munggah pangkat dadi camat. Aku camate, kowe lurah gak tak kei proyek. Bosok kowe. Kowe dadi camat, camat aku mah dadi bawahanmu. Lah kowe dadi apa? Dadi sak dhuwurmu. Dadi apa? Dadi bupati. Kowe camate, aku bupatine. Ora tak wae proyek genti. Bosok kowe. Enek bupati rupane kaya katembat. Katembat sampeyan iki kupinge sepiro? Kuping. Lah kowe dadi bupati. Dadi bupati. Aku mah dadi bawahanmu. Aku langsung munggah tak polne pisan. Aku dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei proyek. Bosok kowe. Presiden iki pol dhuwur dhewe. Kowe dadi presiden. Iya, aku mah dadi sak ngisormu panggae. Presiden dhuwur dhewe lho. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan udan deres tak banjiri. Bosok. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udan sing deres terus banjiran. Bosok. Aku ora kurang akal. Piye ampre gak kena banjir, aku dadi watu sing gedhe. Gak mungkin kena banjir watu gedhe kok. Kowe watu gedhe rasa kena banjir. Iya, aku ya ora kurang akal. Kowe dadi apa? Piye supaya watu gedhe kuwi iso keterak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Dadalah. Iki lho nyapa. Iki nyapa lho njajak tembang. Sing piye wae mesti dadi tukang titik watu patuke. Wah, kowe mau ngarep ndang titik watu ae wis bar. Dadi lurah ora sadar. Apa mulek dadi lurah, dadi camat wong iki dadi RT moro tuane mah milih lho. Kok tahu dadi RT malah korupsi kentongan lho. Pak kentongan kok dikorupsi? Uang kok iso. Iki lho hari pahlawan. Hari pahlawan. Apa yang kamu berikan kepada nusa dan bangsa ini? Jangan kamu bertanya bangsa ini sudah memberikan apa kepadamu, tapi apa yang sudah kamu berikan kepada nusa dan bangsa ini? Yo rung enek. Lho, kok rung enek? Nek awakmu rung enek. Tak kei contoh, nuwun sewu Mas Ansor nggih. Untuk mengenang jasa para pahlawan yang telah gugur, saya tadi di belakang sudah menciptakan sebuah puisi atau deklamasi. Weh, coba-coba tak. Nggih, aku tak deklamasi. Deklamasi. Ya disiarno sik to. Piye nyarno? Ndo sing nyarne. Kula MC-ne, awakmu ekone. Aku ekone. Iso to dadi eko? Iso. Baiklah para bapak-bapak. Pak, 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 pak. Ibu-ibu. Bu. Hadirin sekalian. Yan. Yuk kita sambut. But. Alah lanjut. Nambi ini kalau mesti itu nyapa tetap suwek ini kue. Lah kan bener sama ngono. Lah iko yo tapi yo jadi genah nih ngono lo. Yuk kita sambut. Sam. Artis berikut ini. Ni. Buat bapak ibu semuanya. Nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon. Won. Ada soto. Tu. Juga tempe keripik. Kriuk. Bisa aja. Rawane yo. Dan juga ada makanan pencuci mulut. Lut. Ada apel. Pol. Ada semangka. Ka. Dan juga jeruk. Kecut. Rawane. Dan buat adik-adik. Dik. Yang di dekat pagar. Gar. Hati-hati bisa kecantol. Suwe.
cengeng jebak terus kono deklamasi dengan judul Pahlawanku sampean iringi Mas ya. Indonesia oh ngono jaluk nang iya iya Indonesia tanah air beta pahlawanku pusaka abadi nan jaya kau korbankan jiwa dan ragamu demi ibu pertiwi Indonesia tetesan darah alah-alah minggir tau ini minggir ngerti kini pola ya santrek neng pinggir tetesan darah dan keringat sejak adalah bukti dari perjuanganmu selalu di tulang belulang yang bersurat serak berat adalah bukti dari perjuanganmu oh pahlawanku di sana kau tancapkan panci-panci perjuangan bita, kau kibarkan sang merah putih di muka Nusantara ini pahlawanku bunda, jasamu akan aku kenang sepanjang hidupku pahlawanku tua, terima kasih aku ucapkan untukmu wahai pahlawanku mata. terima kasih tepuk tangan kaki Mas Yudho hebat pusinya hebat aku modeling ngono iku bangga lho bangga lha we iso deklamasi ya iso pahlawanku iso ning ora pahlawanku mbok ganti tak ganti sapa Pak Eko Bilowo coba masalahnya bengi ini pahlawanmu pahlawanku ya Pak Eko Bilowo gak sebab ya yang bayar dia ya coba oh, deklamasi ini deklamasi dengan judul Pak Eko Bilowo baiklah Bapak Ibu inilah untuk berikutnya deklamasi yang akan dibawakan oleh adik kami dari PAUD 02 Bekecot PAUD 02 Bekecot 35 Wedus Ya. Nah, sendiri ini Mas Yudho. Ini ya, awakmu sing deklamasi judulnya Pak Eko Bilowo. Aku sing ngiringi. Yuk. Pak Eko Bilowo. Abang biru lampune disko. Pak Eko Bilowo sopone ning disko. Awak kuru. Pak Eko, awake ngantek kuru. Mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang bojo sing tuwa jaluk dibacok ndase piye to kok nesu lho kowe iki piye jenenge ora disangoni wis mulih iku masuk enek to deklamasi iringan iki bojo loro berarti iringanku mau salah kurang piye Mas kurang ngebit kurang menghentak sing irama mares oke paham menghentak ya oke siap dadi kene penak kono ya penak dadi semangat Mas Mondol ya semangat kaya hari pahlawan semangat paham aku siap coba Mondol ayo coba Pak Eko Bilowo manuke cucak rowo Pak Eko duwe manuk cucak rowo dawa buntute Pak Eko dawa buntute buntute sing akeh hulune yen digoyang ser brodol kabeh iki kleru iki Wah wis jan cengengesan kowe. Wah pelanggaran kowe ngono iki jenenge. Ngono iki awakmu padha karo menjatuhkan harkat dan martabat panjenengane Rama Eka Bilowo. Wong asma wae kinarya japa Eka. Eka kuwi tegese sawiji, tapi nek dionceki EKO. Ekonominya selalu tertata dan selalu bagus karena beliaunya sregep sedekah. Nah, alhamdulillah. Jangan tepuk tangan. Loh, nyapa tepuk tangan gak oleh? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Sabuk basa rumah samu orkes niku. Ekonominya selalu meningkat karena beliau sregep sedekah. Wong sedekah ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat, ora rugi ning saya bati. Oh ya, kuwi memang Lah terus saiki K komunikasi selalu dibangun dengan siapapun tanpa memandang itu dari suku, bangsa, agama manapun selalu dibangun komunikasi. Orang bedak-bedak kayak orang serabut. Memang kaya. Ora pilih kasih siapapun selalu dirangkul dari Sabang sampai Merauke itu adalah saudara kita Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap satu jua luar biasa iya Pak Eko Bilowo bi apa tuh kasih bi
bisa memberikan hiburan kepada warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Yeah. Oh, hebat. Lo. Angel ora. Oh, sik dadak mikir dadak. Lowongan loyalitas yang di beliau berikan kepada seluruh teman-teman dan para sahabat patut untuk diacungi jempol. Oke, nyatane UMKM gratis Mas. Oh, piye sampeyan? Malah mondol soto kolu sak mangkoke. Ora. Bila wo. Nek tanggal 16 wayangan gak nggawa dagelan rugi. Lah sing rugi sapa? Sing rugi awake dhewe ra ditanggap kok iso. Cengengesan rumangsamu. Napa mleh luar biasa dalu punika kepareng rawuh para-para ingkang kepareng pinarak lenggah boten saged nyebataken setunggal mbaka setunggal wonten Pak Leles, Bu Endang lan sedayanipun para pinisepuh ingkang dalu punika rawuh ngestreni wontenipun pagelaran wayang kulit dalam rangka Hari Pahlawan dan Hari Wayang. Nggih, nanjakno sinden, Mas. Nggih. Lah, sewinden cacahe pinten iki? Jan sawang saka kono kaya terong. Wah, jan hebat. Jiro lu mati angsor laras 7, 8, 9, 10 angsor laras iki sindene seleksine ketat. War, apoke angsor laras sindene seleksine ketat dituntut harus perawan. Dadi seminimbane iki perawan kabeh Mas Yudha ya. Lho, enten sing perawan enten sing mboten. Tapi ada teori bagaimana mengetahui sinden iku perawan apa mboten. Carane. Golekne kodhok. Kok kodhok barang? Tes nganggo kodhok. Sinden kuwi perawan apa ora? Tengerane gampang. Golekne kodhok. Lho, terus kodhok golek plek seleh ning ngarepe Mbak sapa Mbak sampean? Mbak Anggi. Mbak Anggi deleh ngarepe kodhok plek. Suarane mesti ngene. Nggih. Pret. Kuwi nandake apa Mas Yudha? Berarti tesik perawan. Mergo sik pret. Sing ora coba Mbak Yanti. Barane rene kok Mbak iki sing tengah iki. Suarane benten. Piye? Kuwi tengerane. Berarti wis rabi utawa wis duwe bojo. Oh, wis duwe bojo. Sinden plek parane munggah iki. Jelek. Suarane wis beda. Piye? Arek. Tengere wis anake nek ra telu ya papat lah. Wis duwe putu wis duwe putu. Sinden parakno rene plek. Wah, wis. Piye? Kodoke lingak, linggu ngono. Terus nyemplung menjero blung ngono. Terus neng jero iki mbuh ewu apa nganti saiki gak balik-balik. Pare kira-kira tamasa ndelok usus. Cengengesan iki. Oh, tamasa nang jero. Nanjakne pesinden Mas, sinten ngirim yen ingkang dipunaturi jumeneng. WA juga. Nyuwun ninggal katresnan Mas, request dari bapakku ini saka teman saya Mas Evan. Oh nggih. Kalau wau saking kanca-kanca ugi ngesaken prahmen nggih. Ketoprak. Mungkin dipunaturaken engko bar prahmen ketoprak dibablaske lagu mboten napa-napa ninggal katresnan. Iki kersane Mas Mondol gadah gawean lho. Niki nuwun sewu lho Mas. Sampean dalang niki lak profesi. Sampean dalang profesi. Kula ndagel profesi. Lah niki ndagel niku samben Mondol niku sampean. Profesine apa? Keluargane sugih-sugih, Mas. Winginane Agustus, winginane lomba sugih-sugihan tingkat kecamatan. Keluargane niki nomor setunggal. Ora sombong aku. Pak Dene. Yo alhamdulillah. Pak Dene BC3 terke kalih, tokone kalih, sawahe niku 8 hektar. Pak Dene Mondol. Pak Dene. Dereng Pak Lie. Ora pamer. Tokone 3 BC kalih terke sekawan, sawahe niku 15 hektar. Elok. Keluargane sugih-sugih niki Pak Dene sugih, Pak Leke sugih, malah rencana tahun ngarep sing dilebokne sugihan nggih niki. Niku. Dadi sing marake sugih iki. Nggih niki. Sok tas bangga lebokne Mas Yudha, Mas Mondol, Mas Yusuf niki mohon izin niki wonten napa. Nggih. Badhe kula waos riyin. Nggih. Nyuwun lagu Suketeki kagem sedulur Ganjar Pranowo sergap di seluruh Indonesia. Dari sedulur Ganjar Pranowo Depok. Matur suwun Mbak Cangik, Mbak Limbo. Nggih, niki sekedar membaca mawon. Siap, nggih. Niki ngunggahno sinten Mas kula nderek anu. Monggo, nderek Mas. Jenengan sinten ingkang diaturi kersane ketopran kali Mas Mandal. Sing kembang-kembang niki. Niki lho sing abang. Oh, sing abang. Kok ya milih to Mondol iki? Piye nek nyawang ngene iki? Kok ya milih to? Sing abang iki mau masuk kiwone malah kimplah-kimplah ya duduh soto.
dan sewoker tek gon ngisor ngapa ngisor lambe ya nek tai lalate ketok mau manis no bojoku meneng pipine tai kebo ya ndel godi sakmene kletong ha monggo mbak tutup tutup bareng jumeneng oh toh Ansor laras gas oke kok jenek turane jenek turane oke rada mundur awake dhewe iki wong Jawa adat ketimuran kudu digawa awet sopan santun agemane bangsa tangan kuwi aja nganggo ngungguh enek wong wedok makmek makmek enek wong wedok cacek cacek anggah ungguh ya kalbu budaya. Ya kudu sopan. Sopan. Oh ya. Ngene lho. Luwun pangapunten kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan. Asmanipun Mbak sinten? Kula Yuli. Sinten? Cek cek. Yuli. Yuli. Ya ampun. Oh ya Allah Gusti. Ternyata enak wong ayu kaya ngene. Wong kok ayune kaya ngono to Mas jenenge Mbak Yuli. Mbak Yuli. Asma Kinarya Japa Yuli. Yu yu ki saka ibuke, li wis saka bapake. Oh. Salah. Yuli yu ki saka ibuke, li saka bapake. Lah yu kulino dolanan li. Akhirnya tukul, akhirnya tukul Yuli. Takon ono omah endi? Ana nun jaman Mbak Yuli pi dalem saking pundi? La semen. Saking semen. Semen. Aduh. Yeah. Ya Allah Gusti, panjenengan saking semen. Ih, ayune kaya ngono saking semen. Saka semen, Mas. Takon ono wis duwe bojo urung? Iya. Nipun. Mondal sir ketahe mondal. Jenengan tesik single napa ampun gadah pasangan? Ah, tesik single. Tesik single. Saestu? Saestu. Ya ampun. Ya Allah. Iki lho. Wong edan. Sampuk sogrok iki lho. Kenalan biasa e kene aku pledang-pleding. Lah karena ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Pengen kenalan nggih. Pengen kenalan kowe. Ngono nyedak ngono. Berarti kenal sik karo Mbak Yuli, Mas Gondol. Eh, sing sopan aku blangkon lho. Heeh. Piye? Ya wong wong enek sing ngrasani ora lo dagelan sitoke kae sirahe kok ciduk Dawet ngene to pelecehan lene kok iso Mbak Yuli kaya katen bata lo kula guyukil kelenteng mriku saestu kok katen bata dadi mbayangke ngendengan kono lha yo nek katen bata sakmene kupinge sepiro Mbak Yuli Mbak Yuli wajan ayune kaya ngono ya Mas ya degane kambil lucu bejane sing duwe bojo degane kambil gading bejane sing iso nyanding bebasan pring kuning mangkluk neng pinggir kali sapa wonge ya sing ra pengin ngethok lencer kuning merati sapa wonge ra pengin nyipok ah Mbak Yuli, Mbak Cipok bendel. Eh, jenengan kersa. Mondol apa ya gelem? Gelem. Cipok mondol. Gelem tak tak cipok. Wani. Tak cipok suarane bendel. Nek tak cipok muni suarane mak puk. Lah kula wis genah wegal jenengan iki jenengan. Iki bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani, iki serasa ora nonton wayang kulit. Serasa mirsani TV jelalah pas sinetron sinetrone Ikatan Cinta. Wah iya. Mbak Yuli iki kaya Mbak Andin, Mas Mondol kaya Mas Al. Ada kepiye iki lah? Almarhum dadi Aliando Aldibaran Pak Aldibaran nih iki ketoprakan ya iki tatae awakmu dadi Panji Asmara Bangun anu awakmu dadi Wiratmaya sampean dadi Sri Uning Sri Uning sak jroning taman apa makam pahlawan taman Juno taman Kaputren lah ya taman Kaputren ini ngarepe nek taman makam pahlawan terus taman kanak-kanak dadi kluthek ngono Mas manut mawon awakmu ngudarasa ning taman Kaputren saka rumangsaku aneh kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Ya Allah. Nanging apa ya bisa aku sesandingan karo Kak Mas Wiratmaya? Terus kowe saka kono langsung ngene Mas. Oh piye? Bisa Yayi, ngono. Piye njajal? Bisa Yayi. Lah, gampang. Ya sal. Heh, kena saka kena. Monggo, Mbak. Saka rumang sakti. Lho, Wiratmaya niki lakon Mataraman apa Majapahit, Mas? Non. Majapahitan nggih.
wong Ronggolawe, Ronggolawe, Sirolawe, Sirolawe, Sri Uning. Berarti kan Majapahit. Lah kok gawe surjan kle? Ngligo, ngligo. Majapahit gak oleh nganggo. Ora basan. Goblok iki lho kok iso. Ayo. Gak ero lho aku. Masyaallah. Iki enek Bu Endang enek Pak Leles ahli ketoprak kok masuk Wiratmoyo gawe surjan. Ora iki lakon Majapahit. Majapahit. Ngligo. Wah, alah pancen yo toprak yo kudu tertib. Yo iya. Lah yo pakeme. Cocoke karo lakone to. Heeh. Jumboke kan. Masalah. Kurang ajar sindene sampean kurang ajar Mas. Bareng dicopot klambine jare kaya tengkleng ta kowe. Heh. Mbok tuku apa piye? Kok iso. Bangeti kok iso. Cengengesan. Lho, niki wayang wong napa ketoprak? Ketoprak. Ketoprak kok iso gawe kotang ncroku sumo ku lho. Padane Gatut Kaca e ora oleh gawe kotang. Gligo to, gligo. Gligo. Rek. Aja paitan kok. Aja paitan. Ya Allah. Kateko ya Allah. Wah, alah ngene kok. Ya Allah, lha tek dagingnya kok. Awake putih e kaya ngono. Pak Eko. Dagingnya gak ono. Kae lho Pak Eko piyaine kelo lenggae nek. Pak Eko, Pak Eko. Apa? Mau tambahi lho. Alah. Cengengesan. Lah ampek kaya ngene kok. Kowe iki wirat eh kalau ditimbali Pak Eko kalau ditimbali kalau. Eh, mucun-mucun Mas saya. Halo, Dun. Wis kaya tukang titik watu. Alah, alah, alah. Suwenenge. Eh, ya sampun Pak Eko. Wi gelem entuk akeh no blangkonmu mbok ngenekne mubeng jane entuk akeh. Rene, Kang, toprake awit ki lho. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Nuwun para rawuh kagung Sumawana Putri Wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak kangen job. Sengadi ketoprak kangen job dalu peniko kepareng hamba bar lampan kanthi ira-irang Sri Uning Mustika Tuban Dyah Ayu Roro Sri Uning katindakaken dening Mbak Yuli. Hey Mbak Udarasa ning kene sik kowe ana ben Udarasa tuk rasane rada sedih ngono ya sedih saka rumah aku gak iso sedih piye ya iki anu gak iso brebes golekno lombok di ngenekne lho lah nyawangi lho Mas ora mandi pengen sedih nyawang kowe kan ketok sedih kok mangga Mbak saka rumah saku nek kaputrene iki kok ora nek gak tempias yo aku mau menak iso ya iki urung urung ya Allah Gusti tak bacok nengko ngene iki sutradara marai emosi ini urung meneng se sok kapan no ngenteni kono lho apa ya bisa aku sesandingan karo Kakang Wirat kowe lagi bedunduk bisa yayi ngono urung berarti mau kaya ora umum ngono rada rene ayo ngudara monggo Mbak saka rumangsaku kok ning kaputren iki ora enek sing gelem karo aku gek sing patut ngono lho sing ganteng kan kesithik ngono lho aku sampe bingung aku enek sing gelem ora yo ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya ngono lho patokane kok iso omong aku ora tau ketoprakan kok la iya mlane tak wosi ora ana priya sing paling bagus ora ana priya sing paling bagus kecuali Kakang Wiratmaya apa ya, enek toprak kok kecuali toprak kok kecuali Kakang Wiratmaya kejaba Kakang Wiratmaya wis apa bisa aku sesandingan yo yo layah lho yo jangan karo penonton yo wis kurang banter ya Mbak apa bisa gak aku kon balane wis sandang apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Ya, wayahmu lho. Ya. Oh, golek lotre iki lha. Wayahmu lho. Mesrati mesrati. Kae lho. Bisa yayi. Gak ono. Langsung jak omong-omongan yayi garwanipun Kak. Yayi. Garwanipun Kakang. Yayi garwanipun wong akeh. Kakang. Kakang. Oh, Kakang lho
piye? Kakang kancane akeh kok. Ya Allah sak akeh ora. Yayi garwanipun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Moro diage caketo marang pun Kakang. Caketo marang pun Kakang. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji katresnan ku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glang anggonku ngupadi wanita sing dadi apa to Mas? Ngomong dhewe. Kowe iki tak warai lho. Kowe iki diwarai to, Ndol. Marai yo, santeke cepet. Karo anu karo dirungrum dikapakne. Nah, ngungrum. Karo ya paling ora iki ning Taman Kaputan yo digandring. Gandrung, gandrung, ya gandrung, keris kok. Di gandrung. Pelok apa selindru? Pelok, karo selindru. Nek pelok, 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 selindru, selindru, tak. Pelok ya. Awake cilik kayak gini cilik sih. Iki apa to Mas? Iki caplak. Iki caplak ya. Aku yang duwe ngono wi loro. Duwe, duwe, duwe. Kowe duwe ora? Wablok busan kowe ora ora. Mbok menawa ki ra duwe. Eh dadi gandrung, pelok ya. Pelok, pelok. Mas Ansor, sampean aja nyepelekno niki lho. Mboten. Menika dwija. Weh, pelatih krawitan. Mboten percaya sampean. Coba. Coba Mas. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Piye Mas? 6-6-8-0 jiji rolu nempyong nempyong terus melakunya piye? Melakunya rolu roji lumo luro molu roji lumo luro nem lumo lem roji nem molu nem luro luci rokong Freeburn, Freeburn pelatih krawitan guru krawitan piye buku ayun-ayun kan piye? Buku ayun 6-6-0 jiji rolu nempyong nempyong win ayun-ayun ayun-ayun umpamane gambir sawit saka bonang Mas bukane saka bonang piye 6-6-0 jiji rolu nempyong nempyong pomeh padha to koyo ayun-ayun ketawang anu ketawang Subakastawa Subakastawa saka bonang piye 6-6-0 jiji rolu nempyong nempyong pomeh padha kabeh pancen gamelan Pertiwi Ibu Pertiwi Ibu Pertiwi kok bonang piye 6-6-0 jiji rolu nempyong nempyong kok nesu kabeh kabeh nempyong nempyong lah aku apale yo guru kuwi yo pelak tobi tak sepinter Mas karo digandrung war gandrung pamit aku arek pamit neng di kowe iki ngawit teh urung kok iso. Bawa kuwi lho. Sak pinten Mas? Pamintaku, sak ngono lho. Pamintaku. Weh, edan tenan. Elah, elah. Karo janggute sampean ngeten ki, Mbak. Tak beri tak. Tapi kok tak sap janggute sampean sing anu. Oh, iki berarti bagi loro ya kuwi ya. Sampean sing ngeten. Iya, iya. Nah, tak, Mbak. Nimas sido ase janggute mondol Mbak sampean ngeten nggih Mbak janggute sampean ngeten oh aku sing anu ya duh sake aku gak apa-apa ra apa-apa apa-apa alah kemayu ne mondol kemayu bocah rupane kaya trowelu kok pisan kas kok gak kroso ya kene dagingnya mesti tak gak kroso aku dadine ndadel lah Alah jagat sineksenan wong ayu kok kaya ngene rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng meles hanjang nges pantes bathukmu nyelo cendani netramu blalak-blalak mbawang sebungkul yen dak sawang pasuryanmu katon glewu glewu pindho golek kencana pasuryanmu nek dak sawang katon glewu glewu pindho golek kencana yayi netramu kang blalak-blalak mbawang sebungkul dak sawang pasuryanmu katon glewu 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 ngono lho Ayu kaya nyawang pasuryanmu katon kliwu kliwu ngene lho lambene sing ngisor ki lho diparakne mak mundur terus ditokne yen dak sawang pasuryanmu katon kliwu kliwu kaya mbah lho katon kliwu kliwu ngono lho
yang siramu tak sawang katon kliwo kliwo marah diage kene kene caket marah pun kakang yayi siramu bakal tak kliwo kliwo pokok iso kliwo kliwo ya apa gandrung ya karo nembang nembang weh hebat nana ing sarina sawe ngene nuwun sewu Mas Ansor Mas Gurit nuwun sewu nggih bocah niki nek dalu sering ngompol kersane kula nggone pampers nggih kersane sok wae ya sik kiwa sik kiwa yo yo mosok sik ngompol ta mono iki tapi kaos tinggal kata ini ya tau Masya Allah jadi Superman loh lari ini ngesak nih mak seumur-umuran ngeten ini tinggal bah sitik ngompol ngompol beser ya ji mumpung aku ngaku pempes ya ji kalau singkat-singkat dulu ngarep loh oke pengen dulu ya gak ketawa gak kana loh oh, rong ini ana padha seweneng. Ya uli seweneng modele er tak putuh. Ketek aku sampai kenceng ini. Gue delok-delok ana arek bubuk ngene jare. Lah iki bapak iki lucu kok ya delok arepe bareng kelihatan wis ora enak ngom lah delok. Kalon tang nembak. Oh iya. Datan kinggang sarambute. Sarambut ora nganggo tendang, ora nganggo tendang. Datan kinggang sarambut. Hup, ngono lho. Ah iya, coba. Datan kinggang sarambut hup lah rambut orang gae hup datan kinggang sarambut cep nah cepi meneng datan kinggang sarambut cep aduh orang gae hup orang gae cep datan kinggang sarambut wis datan kinggang sarambut orang ditikup, orang ditikup mesti muni mas. Apa lah war mondol mesti. Wah saya, wes. Dulu dulu. Kau ije, kau ije. Lama reso muni yo. Tuturannya nggak cai ini. Bu Endang buceng lah, Pak Mar dituku cari. Kon gue apa? Gue cetek geni. Padahal ini rancak mau biar. Datan kinggang sarambut kaya dipangku yo kaya joget ibaratnya karo cara wayang wong ibaratnya kaya Gatut Kaca karo Sugriwa ngene lho pergi pergi ke mana pergi wo pergi wo ya dipangku dipangku iki kene kene yayi kene kene yayi kuat ora kuat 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 aku iki melah semelah baute akeh iki kuat dengkule kopong dengkule sikile kaya pipa medeni kok ngene ta masalah ya Allah kayu kaya apa mboten iki kan kaya apa ngomong terus kok cethek gendinge lho kok nyepelekne rumah samu nyepelekne aku rumah samu sikil mut padakne sikil meja terus piye piye nek ora trimo terus piye ya ora nyapa-nyapa. Ora nyapa-nyapa piye marang kawani karo aku. Wani ndol, wani ndol. Kowe iki sebagai wong lanang kok iso. Aja kaya ngono sebagai wong lanang kok disepelekne karo wong wedok kok iso. Ayo atasi, aja ngisin-isini kowe sebagai wong Jawa. Ngobrol to, cengengesan. Ora, ora tak ngene. Ora. Ngenekno. Masa wis. Ayo, terus. Lamun aduh cakete ngati jak mlaku-mlaku sampean ning gurine ya dengan karo mlaku Mbak karo mlaku mlaku ora bebas ya mlaku ora lo bebas Mbak Yuli jan kaya nuntun wong picek ngene dadi Roman kon ngarep nguri ya mesrae kaya contone aku karo Mbak sampean Mbak sapa Mbak bagi ini maju bagi nuwun sewu ngambil sekedap mas jadi romantis mas itu ya patut mustika ning jagat kaya kaya ning dunia orang wanita kang tak tersenani kejobo mung sliramu ayu sliramu ndak gendong ndak ojong ndak sengkake ngaluhur minongko garwo prameswari canda cat ya dah gendong gelanga wangon ayo ndol gendong
wangu. Ayo, ayo, ayo. Ketok lanange. Ketok lanange gagah pitakso. Eh, digandeng sik. Dudu kuwi. Kuwi lho. Lho lho. Lah, kae malah kaya jembatan. Cengengesan. Ayo, Kyai. Aku gendong. Eh, sing alus ngene lho. Gak gendongan apa ya? Apa gendongan aku gendong ngarep. Gendong ngarep malah kerencalan kowe. Ya, yen cedak tancah mulat. Paneni sik. Alah mung kersane mas bocane. Asih turu. Eh, tuhu. Tuhu kok turu. Tuhu. Tuhu ngono wis entek wong terus turu. Ah iya bener, bener. Ya wis karepmu. Pindo mimi amimi o. Mimi tuna. Pindo mimi amin tuna. Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Oh iya. Ah iya bener, bener. Lunyu cangkeme. Ayo yo nimas bareng ana tepi wajib. Kok gak dikendang ya, Mas? Wajib kok wajibek lho. Eh dagelan santri lele. Oh dagelan santri maksud santri wajib kok wajibek lho. Kulino ngaji. Eh pondok ngendi pondoke? Pondok Bersalin. Ya pondok pesantren. Pondok pesantren. Lah wajib kok wajibek padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat jenenge Kolkolah Kubro. Bak mati di akhir ayat Kolkolah Kubro. Dadi nek wajib wajib. Nek senep senebek. Iya. Ah, bener jan. Kersane Mas bocah ninggal weling ben sakare. Nyetakno mati. Ora meling dulur-dulurmu lho ben nonton kowe liwat streaming. Situasi be brayan. Wah hebat hebat hebat. Suantene sae nggih Mas. Iki 1000. Nomor 1000 niki wonten pemberitahuan nggih mobil B9133 TAP mohon dijual. Alah-alah digeser. Digeser. Mohon digeser ada yang mau keluar. Sekali lagi mobil B9133 TAP mohon digeser sedikit. Oke. Karena yang lain mau dijual. Lewat mbok bulan balene. Mohon iki pun kula pamit. Dibablaske. Monggo, ini wis saka kono aku blang ngono. Ah. Anggo iki. Ya tuyul tuwa. Kersane golek dhuwit tuyule. Sindene, sinden gure nek tatone lho. Iya nek tulisane. Ana tulisane iki apa? Apa? Aja maca no, aja maca no. Tulisane apa? Tulisane belok kiri jalan terus. Lagu ya lagu. Monggo Mbak Yuli 14 tembangin napa nderek panjenengan. Niku sing permintaan mawon. Oke, siap. Anu, wonten iki sing ngresake. Napa? Lintang Asmara ingkang tembang Mbak Yuliani saking rombongan Pandemen Ringgit. Lo gantung semen. Nggih, oh, yeah. Dulur-dulur semen. Lo gantung semen. Semen. Iya. Mangga diaturi. Sarang-sarang nggih. Nggih. Jenengan kok caket mboten sawedi. Ya Allah iki cek. Anu pelok barang. Ora sirah gundul iki jane fungsine nggo apa ta? Wah, kowe ra roh ae. Apa? Taruh fungsine ndas gundul. Nek ndas gundul iki ngisor ora ngatasi genti sing dhuwur. Nggih. Arep berek niku. Ngalon lho omongmu. Nggih, Lintang Asmara nggih. Siap, Lintang Asmara. Yo, cuy. Mas Yudo. Cuy. Siap. Ayo. Bercinta ya. Ayo Mas Yudo.
janji setiapku nuwun Mbak Yuli. Matur nuwun. Wah, Mbak Yuli. Iya. Mas sinten kalau Mas Pentil? Mengke Mas Pentil. Mas Pentil kaya karet. Nggih, larik kula pian. Oh. Mengke badhe anu joget bajing loncat. Oh, nggih, sendika ngestake dawuh. Tapi saderengipun kala wau Rama iku ngersakaken jula-juli kidungan. Oh nggih. Jawa Timuran. Jawa Timuran. Mboten napa nggih? Nggih. Ya Mas hidung Mas awak dhewe. Iya. Monggo Mas diposne Mas tung tak tong monggo. Ayo. Jajal iki. Lah nggih Mas. Heeh. Pasne Mas. Tung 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 tung. Oh iya. Nanana. Wetengku senep kakean rujak omben ana bertemu lawak. Aku nginep wong ana sing ngejak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono salah peno dewe locak tuku katok cuma siji ketoke wedok jebule banci nyolocak spiro lawase dibarake wong mampir ngombe mula yok sing rokon karo kancane gotong royong nyambung
utake saban sampe merauke iku mono dede wang seje seje suku lan agamane nanging terus bersatu bangun agarane ana Islam Kristen uga Katolik Buddha Hindu Konghucu kabeh dulurku lurku tukar lan patu iku wis ora perlu penting guyub rukun ayo bahar satu dangdut nih mas swara gamelan kenong lan gambang rebak lan bonang iku ngono arane gamelan dijogeti karo begadang begadang jangan begadang kalau tiada artinya begadang boleh-boleh saja tapi jangan lupa sekolahnya ela-elo saboneti pangan-pangan uler ela-elo nek wong bodoh jong aku pinter wong modele prawan saiki nek pacaran neng kandang sapi orang ngerti ana hansi patroli bareng digetak katoke keri ndunduring randune garing nek selompring susuwe bajing ana bocah wedok rambute kriting bareng kudanan kaya kucing kering awan-awan aja menek kates tuku srabi diwadahi kerdus dadi prawan cok kenes-kenes gak payu rapi diambung wedhus korat karet gorengan kopi cikar kapit digeret macan amit amit cewek saiki dijiwit jerit disenggol mampan tuku emping neng
Madiun. Asik. Aku tahu di kelo semur rabi ceking rumang so getun rabi lemu ngentek no kasur cekap semanten locak kidungan kulo Timur Jawa Wetanan. Jawa Wetan iki. Minangkane dawuh saking pepundhen. Surabaya lan nggih dereng dugi Surabaya nembe dugi nganjuk terus balik ngulon mleh iki, Pak. Surapapa iki jenenge Pulti Gagrak Prayungan. Wong ayuk yo nyatane iso jolajoli yo wis. Hebat. Nggih. Menika tesih kathah. Menika wonten namala nyuwun tembang katresnan salam dari Praja Jogja matur sembah nuwun. Nggih. Ha menika namala diseseli nggih, saking buri seselane oke ra mem. Ah, wau pamurutan padhangune nggih wonten. Nggih. Kiwul Gunung Kidul nggih wonten. Ugi ingkang nyawer wau Mas Yusuf. Nggih. Saking Hong Kong Mas Yudo. Nggih. 200 ditransfer. Kalau wau sing kersane jam balas gangsal 100 nggih diaturke lho. Anu kok apa ki jenenge anu bajing loncat. Bajing loncat. Nggih. Saking sinten Mas Yudo? Saking panjenenganipun Bapak sinten nggih nek kasar Bapak Sidu. Oh nggih. Bapak Sidu pokoke kertasnya tulisannya Sidu. Nggih. Oh, sinar sinar dunia merek buku. Bapak. Pokoknya diaturi kabeh Mas. Nggih. Diaturke sedaya niki. Mengke diaturke tembang sing iki sik nek sebagian urung iso diaturke. Diaturke mengke sampe nek nanggap melih. Ora nek goro-goro. Walah goro-goro to, Pak. Aku goro-goro Mas Yudo karo Mas Bendol. Eh sapa? Mandol. Mas Mandol iki ono kene. Tasik mengke tasik. Dayang-dayangan. Nah, mriko ugi assalamualaikum Mas Dalang, tolong diputar tembang Gugur Gunung dari paguyuban Ebek Banyumasan Wahyu Tirta Kencana Sanggar Pulau Jahe Jakarta Timur matur nuwun semoga Mas Dalang Ki Guritno dan Mas Dalang Yusuf sak rombongan makin sukses amin sehat selalu amin. Dan tetap semangat nguruhi budaya Jawi amin amin niki kersanipun Bineka Tunggal Ika Barko Jawa Timur bablasno Jawa Barat nggih kersane gliak-gliak bajing loncate bajing loncat nggih besi juget le kene le golek keringet le. Ayo. Ajeng direncangi kali. Kali. Sinden, Mbak menika, Mbak sinten kalau Pak, Mbak? Mbak Niken. Mbak Niken Salendru. Mbak. Mbak Niken Salendru. Nggih. Ya. Minggiran dan boy. Ya. Hop. Hele. Tak nale. Hop. Ya. Hebat luar biasa. Niki bajing loncat menika tembang parahyangan Jawa Baratan. Mulanipun geraknya harus dinamis seperti orang pencak silat. Makanya harus disesuaikan dengan unsur tembang yang ada. Kalau bajing loncat itu Jawa Barat, kalau jolajuli itu Jawa Timur. Gerakan ya harus menyesuaikan. Harus menyesuaikan. Halo mesakne iki lho. Napa to? Iki nyapa? Heh. Aku siap joget barang. Maksudnya tak genah nih, ngono lho kok iso kene lho kok nesunan. Spesifikasi nih. Spesifik. Cah enom kok ora kuat suwe lho. Ayo dipai doang. We Mas. Cah enom kok ora kuat suwe iki lho. Ora kuat. Periksano. Periksano. Kok nek penyakit lho. Kok mriksane. Ayo. Oke. Monggo Mbak Supre. Heeh.
Kaya mediunan Mas Yuda. Nggih, kaya mediunan. Wah. Dulur niki. Lele, tane le jurus e le. Cek. Out. Out. Lah, iya ta. Cek, cek. Bapak Ibu saya, hebat, hebat, hebat.
Nuwun pangapunten Mbak Supreh teng mriki rumiyin Mas Ansar. Nggih. Nuwun pangapunten anu badhe anu Mbak Supreh sekedap nggih. Oh, intermeso. Nggih, intermeso. Nuwun sewu Mbak Supreh. Warang Mbak sepeten Mbak. Ning ampun larak ampun murah-murah lho, Nek. Mbak sinten, Mbak? Mbak Niken Sia. Mbak Niken Supreh. Wong warang gono menika kan wiraga, wirama, wirasa kedah kecepeng. Anggenipun busana sampun sae, anggenipun menapa pasuryanipun nggih piyayinipun cantik. Tapi nuwun sewu, anggenipun gerak utawi beksanipun kirang-kirang sae. Kersanipun dipun warai joget jaipong kali anak kula lanang. Ele-ele, para ono joget jaipong. Kendangane riyen nggih niki. Kendangane ngene, tuntak dantak, maju. Mundur, maju, mundur, jaipong, bleguk, asik. Sampean anu nggih? Dicontoni. Di Mas Nerien. Kae ono contoh le? Siap. Iya, Mas. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong, bleguk, asik. Sing pasti bleguk. Kados niki gerakane pun dadi nek pas bleguk los nang ngarep bleguk. Cocok. Atau bleguke apane iki? Mangga Mbak Niken mandak ora bendi. Ora bendino kok iso. Mangga. Nyoba ora apa. Nggih gerakane pun kados anak kula lanang niki wae nggih. Rodok mendek Mbak, rodok mendek. Payuh masuk tenan. Tangannya malah kerik Mbak, tangannya. Nah, Benda sini. Okay. Lambine ngisor dicokot, lambine ngisor. Alah. Kaya manut ya lho kowe. Albo. Mangga, siap ya. Ngene ya, Mas. Yuk, kendang jaipong, tarik. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong. Bleguk, alah Niken ini nyapa. Tapi itu yang nyapa tuh, Pak. Dah Niken ini jangan marahin lemes ya, Pak. Ya ampun, tenang, oke. Kurang agresif. Kok bisa kaya ngono tuh, Ken. Kurang agresif, Pak. Sik, sampean jajal genti sing iki lho ketoke wong api bokong-bokong ane iki lho. Aku pinter sing ora. Iki lho jan kita. Sinten Mas Yusuf menika? Mas asmane Mbak Yoga. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Jabang bayi Mbak Yoga kaya ngono to, Mbak. Durung joget to. Joget. Kira wis joget. Ayo entak sanak. Warana sik. Diwasne. Diwasne. Ya, Mas. Tangane malah kerik. Entak. Oke. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Bleguk. Alah. Alah, juga nyapa tuh gagal. Urung ah. Wong lagi aku kok ya wis lemes. Pak nyelo dilit. Nggih. Mboten napa-napa Pak, ngoten niku diselani ngerokok nggih angsal. Ha iya. Aku kaya ngono. Mobil carry atau pick up kon nyinggirke ya. Terus mobil sing plate B9133 TAV ken nyinggirke ya monggo niki menghalangi jalan akses. Mobil ingkang merekipun Picup. Pick up. Maka Mbak. Mbak Yoga. Coba. Monggo tinggirke mobil. Kimplah. Saged. Saged pun sae. Bah, mandak sak loro ae kok. Siap ge? Siap. Modele sing gendari malah di video jare engko. Lho, kuwi mbakyumu dhewe lho. Mbakyune di video. Jarene nggo inget-ingetan arep turu. Kok iso ngono lho. Kurang ajar sing gemong kuwi. Kurang ajar kuwi. Ayo Mas Jaipong. Tarik. Maju. Mundur. Jabang bayi maju. Mundur. Jaipong, bleguk. Alah, ayo gak semangat. Dan yoga yang gimbal apa kok bisa kresek. Iki lapi, iki kita cengengesan sampean kancanin juga tau malah. Rumang samu iki parit di janganan. Di tes kabeh sih jene angkatan laut. Ini iki rasa ngobeng. Sinten Mas Yusuf ini? Mas Yusuf. Mbak Fia. Mbak Fia. Isi ngapi, ojo nganti kalah karo Mbak Yoga. Ini Mbak. Uang gak bisa. Sakit gak ya? Sakit. Oke, tangannya malah kerik. Tangannya malah kerik.
sing hot le. Iya. Kira-kira. Lah liyane dicontoni kok aku. Contohna. Walah jalu contoh. Sing hot le. Oke oke. Maju maju maju. Mundur mundur mundur. Maju maju maju. Mundur mundur mundur. Jaipang jaipang jaipang. Leguk leguk lah. Iki beda pokoke. Khusus gua awakmu. Ya Mbak, rada mendek. Mendek. Tangane ngarep. Mendek tangan ngarep. Melet, melet. Melet. Ya wis. Ya wis manut. Ya Mas, lem Mas. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Seng jaipong bojone iki kok. Oh, alah. Oh, seng jaipong niku nek gak salah saking grup anu Arjen Tunggal Berkah Audio niku to. Eh tulisane kendang. Hebat sae Mas Arjen. Oke. Wah, wah, wah. Ibu-ibu sampean Mas Yudo. Nggih. Nggih, iki minangkani dawuh-dawuh wau. Ya, nggih. Wonten Gubuk Asmoro, Gubuk Asmoro. Cak Purworejo perantauan. Nggih. Dibablaske Podang Kuning Mas Yusuf nggih. Oke. Iki saene tak ana neruske lakon dilit 10 menit kok le neruske lakonmu. Oh ngaten. Nggih, kayak mengke gara-gara dilanjut mele. Nggih. Nggih, nggih. Neruske lakon riyen nggih. Oke, oke. Kula nderek Mas Yusuf. Oke, nderek, nderek. Ya, men ora kepedhot lakone nggo nyambung-nyambung. Oke, oke. Ya. Karo gue malik patet iki men ora mumet monggo. Nggih, matur nuwun. Di tak anu leren riyen wetan-wetan. Ayo nduk diteruske lakone ya nduk ya. Neng pase la kan sono maneka warna peteng podyono miang panjrah Prabanyo Sumirat Obro Prabanyo Kang Sumirat Kanyaring Teco Laliwa Sereng
Raden. Mimbo kekanggo amre minge Tiupeng maruto maruto mando separan mengambar kongalas sok aku lagi mulai ya, lagi mulai kuis buat tubruk. Ya Allah, ternyata mas, enak tenan. Aku sampai ketagihan, sampai munggah ping pitu. Ya ampun, Mas Indra, mas, sesok meneh. Aku sesok wis ora mbak bayar ora apa-apa aku, ora mbak kayak duit ora apa-apa aku, mas. Mas Indra, tak enteni Mas Indra, mas, mas. Mas Hendro, kali yo mas. Surat terbuka untuk Mas Agus ya. Surat terbuka untuk Mas Agus. Hey, Mas Agus, tulung cawetku balekno. Cawetku sing rupane ireng kae balekno. Soale cawet sing tak nggo iki ki bolong. Ngerti ra? Tulung balekno ya. Tak enteni ning Jati Srana, tulung balekno. Agus, Agus, balekno. Ora mbok balek parani yang omahmu kowe. Titenono ae kowe. Bayar kurang 20.000. Balekno.